kawula nuwun sewu. Kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka. Anakku Pambayun Karno kaya kejugrukan wukir sari keblabaran samudra madu. Dene anakku lanang sowan ana pangarepanipun ibu. Iku njaluk ngapura cah Bagus. Wiwit kowe jejabang nganti dewasa. Aku orang gulawentah marang kowe Karno. Nuwun sewu. Senadyan paduka mboten paring katerangan. Kula sampun miterang kanthi gamblang dumateng Kanjeng Ibu Nada. Bab sejarahipun Karno Basusina. Sampun cetha pratila bilih paduka Dewi Kunti menika ngedados lantaran kula linairaken wonten ing alam Padang. Paduka tetela jimat kamulyan kula, paduka sesembahan kula Kanjeng Ibu. Oh. Kempit-kempit dosang reknaning kawono anakku Karno. Jan bener keporo nyoto. Kowe anakku lanang. Kowe mutiarane uripku cah Bagus. Inggih Ibu. Mila anggen kula sowan wonten ngarsa paduka kula namung badhe nyuwun pangestu ingkang putra badhe netepi jiwaning senopati. Anggen kula badhe ngayahi Baratayuda tetandingan kalian kadang kula nenggih Yayi Janaka Ibu. Napa ta mirahing sun prihatin waspaga mijil tubuh dahat tanpa karya Karno mestine sliramu wis ngerti yen to Janaka mono adimu. Nanging yo kene Karno bakal mentolo nyikara karo sedulurmu enom. Ibu, ing paprangan Baratayuda menika ing antawisipun kula kalian Yayi Janaka sami-sami satriya. Sami-sami satriya ingkang anggadhahi jejibahan ngrungkepi jiwaning senopati kejawi saking menika tiyang sak jagat sampun keberbeken kalian kaprawiranipun Yayi Janaka. Kula kinten kridanipun Yayi Janaka ingkang badhe sembada mrawasa mengsah. Pangeh lan lamun Janaka ngalahake Karna merga kowe wis duwe pusaka kadewatan ya kuwi Kerewaja kelawan anting-anting. Kuwi paringane dewa sing dayane kowe ora bakal bisa dikasorake ana pabaratan Ibu.
malah samangke kalilan kula atur uninga. Gandeng Kerewaja sarta anting-anting peparinging dewa tegesipun kagungane dewa sampun satrepipun menawi ugi badhe wangsul dhateng para dewa. Atur uninga Kanjeng Ibu. Karena para Pandhawa tansah ngambah dalan rahayu mila dipuntresnani kalian dewa, wasana Bathara Indra mandhap manggi dumateng kula. Ingkang wosing wigati njabel kadigdayan kula nenggih Kerewaja kalian anting-anting. Tegesipun sak mangke kula sampun boten anggadhahi menapa-menapa Ibu. Kula boten gadah menapa-menapa mila Kanjeng Ibu sampun was sumelang ing penggalih. Lan Kanjeng Ibu sampun ngantos nguatosaken dumateng kawilujenganipun Yayi Janaka. Ibu, anggen kula sowan wonten ngarsa paduka menika mligi namung badhe ngaturaken bekti kula kangge ingkang wiwitan sarta kangge ingkang pungkasan Ibu. Kuwi omong apa? Aja nglindur ta Bagus. Kunemamu kuwi nyalemong. Ing atase sajeke urip kuwi rung ketemu karo ibumu. Bareng ketemu pisan pamit mati. Ora karena ora. Wis gembleng TKT kenceng niati Sang Basukarno. Nadyanto nangis sesenggrukan nengging Kang Ibu. Parandene datan rinewes. Wis ngadeg jejeg jiwaning senopati. Jumangkah mring pabaratan Tegal Kurusetra nganti weh Prabawa gara-gara Jawi Wetan.
Yudho niku ya tetep nganggo leren. Mergo ya yen terlalu ngukut niku lek sing mesakne siji dalange, loro sing ngendang, telu sing nyacah, papat sing kempul. Ana saking menika cara sinetron ngoten iki iklan riyen nggih srana panglipur sisan gawe nggih sambung utawi silaturahim kalian para warga masyarakat ing laladan Joho Pace Nganjuk yang tercinta. Ingkang kepareng ngantos jam meh jam kalih kepareng menggani kula wonten ing lapangan Joho, matur nuwun. Lan ingkang boten saged rawuh wonten ing mriki saged monitor lumantar radio Jodi Pati FM. Saged lumantar radio ugi saged lumantar streaming. Nah, menika. Kemajuane jaman ngantos kados mengkaten menika. Ini alhamdulillah jane upamane ning dalem karo lemah-lemah ning kasur terus karo disambi ngrokne radio karo gatekne wayang jane wis kena. Ning ya bot-bote piyayi sing rawuh ning kene iki pancen tresna karo kabudayan kok. Mula ya nadyan adem kaya ngopo, rekoso kaya apa direwangi klesetan turut suketan ning dilakoni mergo anggene ngantepi marang kabudayan. Menika. Pancen nggih mboten namung kula ning sedaya racaipun para seniman ingkang ngambah lalat dan nganjuk menika mesti bombong, mesti marem, mesti mongkok raosipun. Mergo piyayi mriki menika menapa kemawon purun. Sugui sabetan nggih kersa, ngangge pelawak nggih purun, ngangge musik nggih monggo. Klasik tanpa nganggo apa-apa nggih purun. Lakon serius nggih purun, lakon wahyu nggih derek ya menika. Bratayuda nyatane ya isih ditenggani wong matur nuwun. Tegese Nganjuk adalah menurut kula penonton terbaik di Indonesia. Tepuk tangan untuk penonton Nganjuk. Wae kula pun titen mergo wis bolak-balik sowan teng Nganjuk. Angger mangkat mresani wayang menuju lokasi panggung, kok piyayine wis kalung sarung karo nggawa baterai. Iki kok awet le nonton mesti. Wis genah awet mergo wis sangu sarung enene sing sangu tremos barang ngoten niku wenen. Ning ngoten mele sing apa iki nonton wayang iki butuhe mung ngitung warung. Warunge diitung siji loro telu papat ning warung ngoten enten. Enten mele sing butuhe niku pancen ya ndulanke putrane, ayo tumbas ngkek-ngkek, tumbas mobil-mobilan. Ayo ning mandi bola ngoten nggih enten. Enten meleh sing pancen butuhe gatekne lakon utawi cerita ngeten iki. Enten meleh sing mresani wayang niku direwangi nggih kacamata lup pembesar nika pamrih nggih nyawang sinden mencetho ngenten. Ayo nggih matur nuwun. Ya merga dayane bintang tamu merdeka kala limbukan kala wau ngantos waranggono dereng saged kula tanjakaken ing kanthi sae. Ha nggih. Dasare ya bukesi barang ki mau tak ijolane wonten gara-gara nggih Pak nggih. Niki halo. Oke, lah nggih cocok niki mergo niki pamundhute nggih ngoten. Milih lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Yoyo, Mbak Kesi, niki kula Pak Mantri Teguh sekeluarga titip salam dumateng sedaya penonton ugi pendengar radio Jodi Pati. Pagelaran wayang kulit dalam rangka HUT RI yang ke-72 yang diadakan di Joho, Kecamatan Pace, Nganjuk. Mudah-mudahan semuanya terhibur Mas Yoyo, Mbak Kesi. Dalem nyuwun gending kutut manggung. Wassalam saking Bapak Teguh
Siap, siap, siap. Nggih. Pancen ya wis sawetara suwe awake dhewe rasane nganjuk Bu Kesi. Iya, iki nggih tambah kangen, nggih. Menawi dipun aturaken kutut manggeng setuju nggih, Pak, nggih? Setuju. Setuju wae kare ngrungokne, Dik. Nggih, Slendro Menyura. Nggih, beda kaya apa. Karo tak gileren mergo ya neng hulu nganti panas perkara dursasana. Muga-muga lepas soparane jembaro kubure. Pak Dalang. Dalem. Nyuwun sewu. Wah, bengi iki aku jan melok ngempet ambekan. Mergo tandang kridamu anggenmu nyabetake wayang iki mau jan aku sampe melok sesek dadaku. Nganti aku nangis lho kuwi mau nalika Werkudara kandha aja nyebut anakku Gatot Kaca wis mati. Aku wae le tak sing mati ngono you know, aku langsung nangis karo srepek lutur. Saya Daryanto sing gendher kuwi ya ampun. Pancen bojo kuwi ganteng, pinter tenan. Lho iki mau sabetanku sik kaya ngene, upamane awan mau ra kok ganggu, luwih hebat neh. Ya Allah, sapa sing ganggu? Tegese aku turu kok uga ayo mangkat-mangkat nang Jawa, mangkat nang Jawa. Ora isin nenek Bapak Sakron barang kok ya. Nenek Bapak Sukron rawuh barang kok ya kok Sakron. Pangapunten Bapak, kula pun kuangen kali Bapak maratuwa kula menika. Mbah Sakron menika, Mbah Sakron. Mbah Sukron rawuh dalu menika. Ngapunten Pak Sukron, iki pancen dilondonge wagiman ngeten iki pancen. Ha nggih. Nggih. Ya Bu Kesi, nggih salam pambuka karo tanggi leren sik dilo. Nggih. Ketoke penontone iku siap takon senggae. Oh iya siap. Gerake pokoke. Bar kok warung kok ya. Nggih. Angga Slendro Menyura. Gelen rono wateng dipethuk. Kaya lawas sae ora. Wengi. Se landunge kaya ngono ya kok. Heeh. Pancen olahragane renang kok. Ha iya, renang nang ndi? Nang kali cing-cing guling. Walah nemu padrebang wingi kok. Ha iya. Ibu. Yeah.
Semar nanti kok. Ah nuturi Werkudara. Kae memberi pencerahan, mereka tak ada serangan jiwa Werkudara kae. Ngomong kleng terus kok. Lah iya toh. Masa kok getihe Dursasana dipompe. Manjo wis kaya ngono kuwi. Mbok menawi karma pala kuwi. Iya, mbok menawa. Ya Bu. Salah tak? Abu Werkudara. Ingin mami sabo. Semar. Wah, le Amin kau dia suaranya. Kau kaya lo, kau lo. Kau kaya kerung-kerung orang we. Perak kerung lagi. Di batin berarti Amin ne. Amin kok di batin orang. Iki le kerung ni iki kok malah tekan dindi orang. Berkumpul dengan keluarga. Alhamdulillah. Eh, anakku sih tak celup neng Bengawan kabeh kok. Kok dicelup neng Bengawan? Bengawan cepet tok. Iya. Ya Bu, neng Bu.
pun para pamriksa sedaya. Ngono, Bu. Wilujeng langgahipun para pamriksa sedaya. Eh, nggih wiludes. Wilujeng ya. Mano, yo. Nggih tombo adem sing yuk sinden sing yo sing mresani kersa Pak. Oke ngkesi mania kok ayo sing yuk sinden 5 sing yo sing mresani jiro lu yo Pak jan koyo ndelok bal-balan. Ya matur nuwun ila partisipasi yang sangat luar biasa saking para pamriksa. Ngono ki yen ora piyayi budaya, piyayi nyeni, ambak sak yo ngono ya ora iso apik. Tenan. Tahu tak jajal ning ngendi ke to? Tahu ning anu. Yo yo mek guru ngono kok. Dari sinten yun sing penonton. Yo mek ngono tok. Lha iki ora yo iso. Wo ngono kuwi. Ya jalek diwalik sing yuk penonton sing yo sinden 5. Ayo, pisan kas Pak. Yuk penonton sing yo sinden 5. Wis. Jiro lu. Cek to Pak, kok dadak kok ombane. Ho iki nyapo lho. Wis saka semangate kok ya ora dadi paido. Lah iya ya ampun coy yo kaya diduduli wetenge ayo nggih mriki saka semangate ora apa-apa gong ora apa-apa ngono kuwi yo diulangi meleh dibaleni engko jiro lu tepuk tangan untuk penonton nganjuk wah kaya ngono kuwi lho. Jane ngono kuwi entuk bayaran kudune ngono kuwi. Ha iya, kaya ngetokne swara kaya. Sing wong seneng iki malah korban duweke gelem kok le malan le. Oh iya, nggih. Ha nggih napa Pak, mangke Pak. Ya Bu Kasih. Neneng Mantri Teguh tasih lenggah. Wah iya, iki Bu Kasih yo. Yo, manuke Pak Mantri dipakani yo. Yo. Pundi Pak Mantri Teguh ngajung? Wah nggih, Bu. Wah ya ampun. Nggih. Ndek ben iki tak dolani mengko pasiene iki antri pirang-pirang nyuntik iki pasien nganti jagongan karo aku sing disuntik kleru geger kok, Tru. Yo, Pak.
Ya ampun matur nuwun Pak Teguh kalian garwa. Ngapunten ingkang putra Kesi mau mboten saged mampir mergo ya saka repote. Yo. Heeh. Iya mungkin. Heeh. Yo. Pak Teguh. Yo. Aku saya kenceng cus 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 kaya nyuntik apa wae ra ya Bu pakan kon dhuwur Bu. Oh,
nuwun, mugi-mugi saged kangge jampining kangen umumipun warga masyarakat ing Nganjuk, khususipun ing Jaha, mliginipun pepunden kula Bapak Mantri Teguh. Wis kena kita mbok kangen. Iki panjenengane iki wis ancang-ancang arepe nanggap dhewe kok. Ya, ya. Yo saiki digebrak nggih gugah swasana. Apa? Dangdutan dayoe teko, Truk. Oh iya, ya toh digarap sing sigrak kur. Ya, mangga. Oh. Diparingi dawuh kritik-kritik karo apresiasi. Iya to. Mila Pak monggo Pak mboten kentang sak kemrangan lan niki wau saking pundi kok ujug-ujug dugi mriki. Ha iya, men pinarak ana ngarep. Ngarepe Bu Kesi ngono. Yo anu, Slendro menyura tetepan. Duduk, duduk. Monggo Bapak Haji Supron Suwondo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Niki wae saking tindak pundi kok tanpa kabar kok ngertos-ngertos njur pinarak wonten pepanggungan. Ya kok sampean niku kelakuane elek-elek. Lah lha napa salahe napa lepate napa? Pak Kaji tas ngondol. Ya ora mungkin wong kiai Triyo Mubalek tur mantan lurah kok ya. Saking leripun stasiun Nganjuk. Loh kok ya wani ya bisa ujangan saking Pak Lurah pun di namanya pun yes nge babatan lori stasiun meriku dalam rangka bersih desa ning pengajian namongan. Oh, nggih. Nalika kula liwat mboten ngertos niku kula tilem kene ing griya. Nggih. Lajeng wangsulipun kula nggih mboten ngertos namung Pak Adi sopire muni enter ringkit Pak. Endi lah. Niku enten lakon sik mandek sik. Kaya ngopo dapure sing dalang aku. Kula mboten ngertos nek nah, sing ngasta niku panjenenganipun mboten ngertos. Sareng roh lho gamelan iki gamelan mas kawin batinku. Krana niku wau kula dumriki pas pas gebrakanipun bintang tamu menika. Lah nggih.
Ning anu lho Mas, nun sewu iki dudu bintang tamu nggih namung wong mampir ngaten. Alhamdulillah. Pamane diaturi bintang tamu lek Bapak pas ora ngasta ngono janji ya kersa kok, Tru. Kersa. Mung ya mung 750. Iya, Pitu saken matamu. Ngono kuwi sing tak kangeni. Ha iya. Dalang 43 taun. Pitu saken. Nggih. Niki mboten ah. Niku mboten penting nggih niku lho mboten penting. Namung luar biasa. Saderipun jenenganipun Mas Ayo Kuntadi asring timbali dateng Anjuk kula nggih sampun ngraosaken biyen. Memang luar biasa. Mboten nyuwun prisa, Pak. Menawi jaman rumiyin para penonton Anjuk niku kali sak menika benten apa mboten? Anu, nek rumiyin kan sak menika nggih-nggih sami lah wong Anjuk sampun nonton merke dhewe. Kados sing njandhawaken ngoten niku nggih wis ngono kuwi. Kados pancen Jawa Timur khususnya nggih Nganjuk menika. Nggih. Seneng ya ditenggani ora seneng ya wis tur kudur ngoten mawon. Mboten nate. Wo, kula nate manglung kotak ngoten niku. Ora lucu ngono. Nate niku. Penonton niku. Wonten kene kula dhewe mriku saning segara. Nggih. Mriku ora lucu. Ning sak menika rak mboten mekaten. Langgo-langgo mriki panjen luhuring budaya kena nggih ukuran luhur cendhek jiwaning martabating bangsa. Nggih, dawuh leres. Nah, nggih. Ah, luar biasa niku. Nggih. Mboten rugi kalau mas kawine gamelan sak perangkat niku wis ora rugi. Janjane ikhlas ora kok disebut ne wae terus. Lho saking mongkoke wong saking mareme mrene niku. Wong kula niki ngaji enten pun diwau-wau wonten ing babatan lorit stasiun Nganjuk nggih kula omong niki. Kula jane duwe nalika jenengan ngejak Kesi teng omah Blitar niku. Yeah. Terus mang ngomongi lek si Kesi ajeng mang rabi. Niku wong sak omah sing paling ndak setuju kula wis tak omongne terang-terangan. Neng kok jenengan riyen mboten ngendika ngoten nggih? Oh sik ta. Mboten setuju lek suwi-suwi. Waktu ini yang dang disuruh nganan, makasane pun ngintang galak ulan. Yang kita perlu ngaturakan panuwun kunjuk dumateng panjenengan Rama Maratua. Ini mergo ning sandinge njajal ning rada adoh. Maksudnya Pak, Pak. Tak estu kok, Pak. Kula kalian panjenengan menika tuhu bekti sanget ta, Pak? Njajal Bapak asmane sapa njajal? Ya, Haji Sakrun Suwondo. Kok kleruneh to. Niku nek enek ninggen kaya ngono iki. Ning sareng kula telesene ya bolak-balik anake giman dadi. Anggar mawon pisan kula. Nggih. Nah, lah nggih pun pasangan yang ideal. Ling gelar wayang niku mboten sembranan lakone ya lumrah to lho. Ning siarane terus sasana gugur karena tanding niku ya ngono kae. Ning ya ndak rugi le ngentekne sawah pirang-pirang kedok nu dadine dalang yo. Nggih nggih kelingan nalika ujian nika nggih nganti ya ibu amen adol sawah ae. Saurunge wis entek pirang-pirang. Ngene nggih. Niki menyan dadi wong tuwek jenengan sok ya ngono calone. Tiga unsur orang tua ini kan dia bisa menghindarkan. Tiga unsur. Siji jenengne anak sing apik. Jenengan kula dengeri Cahya Kuntadi. Cahya Sumorot. Jane asline Kuntadi niku lak asmane Raden Arjuna lak wonten jenenge Arjuna Janaka Margana nek Kuntadi. Nggih. Lantip Indriya Waskita ing semu. Dadi tibake nggih tenan lho Mas Yoga, Mas Cahya. Mas Cahya ni lantip Indriya Waskita ing semu. Pokoke kesi kok kuwi engko mloka mlaku ngangge rok tipis wis kuwi. Ya terus metu blas. Nah nggih. Jare ngangge rok tipis karo sikile gantel-gantel. Nah iya ngoten niku. Merga anu garwane jenengan kuwi ya pancen cara wong wedok. Nun sewu Arab Rabiah binti Ismail. Wah, iki perlu sinau iki. Rabiah binti Ismail niku nggih, anggar bar salat ngisak
terus ngadep yang kagungi matur, Mas dalu menika mangke kula kangge napa mboten. Oh iya. Wis der lho Mas ngene iki wis der. Der iki karo mau. Mau rader ning bengok kok ya. Lah nggih, guyone ngoten iku non. Nggih. Lah upami nemen sewu. Niku lak cara tembunge kasar lak tawa to. Nggih. Nggih. Golek nganti. Lah niki ngenteni jawabane sing kakung pripun niki mangke? Kan jawaban iso iya iso ora. Pripun mangke to, Sir? Wih, kentekan bahan aku lek diatur ngene iki. Kangko ra kaya kangko. Nggih lah, sing kakung kan menika. Nggih. Arek panjenengan dasare iya, Dik, ngoten kan. Harus siap wong ning Al-Qur'an ya eneng kok. Ning cara tembunge Joho wong wedok karo wong lanang niku asline kan padha karo pacul karo lemah. Pacule? Nek pacule sir macul sawaya-waya lemah ya aja kenyek cangkeme. Rungokno kuwi kae ngoten niku. Ya mboten namung gesing mawon ya liyane barang ning ngono wae. Kutu siap-siap pun nganti wong wedok kan wonten lho bekasane terus. Lah aku iki kesel lho Mas ora ngerti isuk mbecek pirang-pirang gen. Bar kon Jawa ora ngerti lek dulurku dhewe ning ngene anu jati ngene ya kuwi ya wah ora ngono ora penak tiba krungu ning Brebeg pon aku ya dadi manten war kok Brebeg ning ora ngira nek aku krungu ning ngene kono ngene sedudo kono tiba ya kono dulurku ngedengne omah kaya ora ana wektu to Mas wong wedok kok cangkeme nganti muni ngono sewengi utuh dikutuk malaikat iki wong wedok-wedok iki rungokno ya yu ya dikutuk malaikat ing dalem wong wedok sing lek wong lanang butuh sak waya-waya kok wekasane nyelaki. Lha upamane terus kesi mergo ya dosen ndak leren-leren anu iku ya nek wektu Thomas nek dikutuk malaikat wonten syarat kasebat ngoten niku. Nggih. Lha upamane kesel, upamane kesel. Upamane kesel lho hae. Sing penting cara wong liwet wis dilerne ngono ben nyendok dhewe maksud ta iku. Padha gerange wer ya ngerti ta Pak ngono iki Pak. Iki lho dere ning kene iki lho Mas. Wis nyendok dhewe. Padha karo niku Mas ya wong lanang karo wong wedok kan padha sepur karo ril. Rile wong wedok sepure wong lanang. Kesel kaya ngapa ril kuwi ora kenek semonto, ora kenek bengok, ora kenek sila. Sing penting ril temoto kuwi engko sepur lak liwat dhewe. Eje. Ngono. Pre padha ngerti ning nggih Pak ngoten niku. Ngono terdiwali. Pamane Pak, upamane sing jin butuh ril, butuh diliwati sepur. Sepure ra gelem eje sene dusa napa mboten. Ora apa. Kok yo ora dikutuk yo ora bar. Kuwi menange dhewe no mariyan. Mboten wong Islam iki agama logika kok. Arep ril kok tuwa-tuwa mening, lek sepure ndak gelem ejes. Nggih. Kaya dagelan tenan. Ning nggih secara nalar nggih ngoten. Saiki lek di nalar diwujudne sepur temenanan gitu to. Tegese yen rile pengen diliwati mongko jadwale rong wayahe liwat niki mangke iso benturan kali sepur sanese leres ngoten niku nggih ta. Oh iya sepur sanese genangi lanangane ora mek sita. Nah iki sing bahaya nang kono kuwi. Siap-siap lho guys, lampu kuning lho guys iki guys. Sajake sepure loro. Banyolane ngoten niku. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun Bapak Teguh punya sampun kepareng nimbali anak kula. Menika panjen nggih. Letere sampun Surakarta ning aslinipun Blitar. Kula matur nuwun selaku tiyang sepuhipun. Teguh ya nek tegese lho Mas. Teguh artinya tegese taat yang Gusti Allah, taat yang Kanjeng Nabi, taat yang pemerintah. Wis kaya joglidik ya. Joglidik matamu kuwi. Aku ya lara ati kuwi padane joglidik. Lah iya, taat nyang Gusti Allah ya apa perintahe ditindakne sak manut kemampuane. Wong awake diurip diuripi, sing uripi sing paring urip. Nggih. Terus taat karo Kanjeng Nabi, wong jeneh nabine awake dhewe selaku wong Islam iki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tertamtu mawon nggih manut omong dados dawuhipun. Terus taat yang pemerintah sih, taat yang pemerintah sih. Nah kita tahu ini taat tiga macam. Terus barwi ekonomi ini temoto. Pak Mantri, mboten badi, jenis Mantri ya ekonomi ini tertata dengan baik. Wi.
iki gagah ngadepi penyakit apa ae, ora selak, ora kidung, ora bingung panjen dasare profesine. Usahane ora leren-leren lan budidaya nyelametne nyawane wong pirang-pirang walaupun sing keselamatan iki sing gawe Gusti Allah ning manungsa wajibe berusaha. Terakhir, hayu rahayu kang tinemu kali sosain sampe kalau sebisa merdeka tar merdeka mugi tansah ginanjar ing kawai dadan. Duh alah terus ngono. Nggih niku lho Pak Teguh ing ngatasi jenengan dereng kepareng nimbali tasih ancang-ancang ajeng nanggap kula kemawon pun dipun renggo asmanipun kados ngaten kali bapak. Niki lak dalan rangkane lak Agustusan dadi sak desa Jawa mriki Pak. Lah nggih alhamdulillah. Minangka pandiga panjenenganipun ning sinarane pimpinan kula ora disengguyung karo masyarakat nggih mboten dadi. Matur nuwun Bu, matur nuwun Pak, ing sami kepareng lenggah, kepareng dengan kobongan apa piye, Kek? Oh, iki diyang iki. Nggih. Mas, hati-hati lho Mas, ing mriki pun mambu kaya belung kobong lho Mas, kretek-kretek. Mboten nggih. Nggih pun cedek-cedek niku mengki wong omah sing pegel. Bapak dalam. Niki wau rekae garapan gen goro-goro Jawa Timuran kalau wau kerjasama konco-konco niki kalian ingkang garap menika Mas Bagus Bagas Koro Wisnu Murti menika nyandang yeah. Jawa Timuran kalau wau. Betul. Niki. Mang paringi masukan toh Pak pripun ngoten? Ora nek masukane wis apik mending ngono arep ditimbuhi wis tulisan ya tulisan bagus kuwi kan ya wis apik la iki tur ditimbuhi tulisan mara kula nggo komplitan nggo cet sak galon terus nek bagus nindih tulisane bagus lama-lama mboten kena diwaca nggih ngoten niku niku apik nek ditambahi royal wis nggih menika saya basa nggih sampun gek piye ada-ada kok ngene kasatriane Sadewa. Nggih. Sambut jajar. Sambut jajar nggih. Nggih. Lah mumpung enten bagus niku mbok pripun gandang napa pripun enten lho Pak. Nggih. Lah iki jenis padha karo kebun nantang pasangan. Wih, setengah telu niku. Kenapa napa kok ya? Mangke rumiyin panjenengan aturaken dateng sami kepareng lenggah, kestu napa mboten. Aku kula niki sarwa ngati-ati wong dasare wong mampir. Nyuwun nggih Pak, menika sepados Bapak Sukron gandang dalam jula-juli nggih Pak. Ah, kaya ngoten lho Pak. Oh. Jula-juli setuju nggih? Oh, Pak, ngoten niku lho Pak. Alhamdulillah. Merdeka. Endi wonge ngono. Ya, kula bangga penyanyipun kepareng lenggah ning nggih dhuwur kotak wayang ngono kuwi. Indonesia wes merdeka ada dasar Pancasila. Warga Jawa manunggal karya enget para pahlawan kusuma bangsa. Mula ndedonga muga-muga antuk suwarga. Long ngono sing kene dhewe. Londong. Sugeng lenggah ingkang prayogi monggo pinarak sinambi sambi. Mangguyubek yatim pinulya monggo pinarak ingkang prayogi. Tutu warisan ananging dulur berkat perjuangane para pahlawan kita sedaya kantun lenggah wonten kloso gumelar monggo kamardikan diiseni kandi pambayan ngonan oh, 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 oh.
dasaring negari kita mongko rinaksa mre tetep sehan teso so so dasar 45 sarta bineka tunggal monggo dipun reksa sampun ngantos ari sawet bakal tinipun yang boten tanggung jawab maragon joho we siap sa we NKRI harga mati mula dulur ayo nyawiji aja kongsi rusak dening pakar tinekang dragi jaman iki dulur jaman kemajuan lanang lan wadon amal ketinggalan dandan sakdan dan manut aliran jaman nanging aja kebablasan elingono kita adat ketimuran minangka dadi ukur kesopanan cekap semanten atur kula mbok pilih lepat nyuwun saya pun mati dalange tepuk tangan untuk ngapunten lho Mas Cahyo Pak Teguh lan para masaran Joho wong jeneng sing kula omong ning wau tanpa dikonsep dadi ya mek sak sing cemawe enten polo kula menika yeah. Pak Lurah menika. Pak Lurah. Niki. Nah, niki. Waduh, masyaallah. Waduh. Mas. Salaman Pak Lurah. Ya Allah. Penyan kula tunggak-tunggak iki. Rahayu niat akhiripun rumeksa. Yo. Sinden guneman mbok diaturno gini ya. Lagi perintah aman ke dhisik ta. Lah iki lek nyekel dhuwit ora saru Pak Lurah ya kula nggih boten penak. Lah iki lek tur nggih jogetne nene biasane ludur kene. Dedelang-dedelang tun Pak nut tak delong. Delong ngene iki. Delong-delong-delong. Kaya ning kali bening dek ngenane kok. Heeh kalau cak tawar karo cak adu kae. Alhamdulillah remuk-rempuk yakane. Lho panjenengan preso Pak? Kula wonten griya wong karo jadi pati niku. Lah iki kok anak lanang ngaten. Bareng geng kidungan terus irama didadekne anak. Alhamdulillah murah parit. Waduh diloko jane. Mboten napa-napa. Lho pancen sing diarani wong mangan kan nggih wonten kecere barang. Gitu. Orang kecer ini jangan asli kutah ya mas. Mboten napa-napa. Numplek lah numplek. Nggih mboten napa-napa. Ya kaya ngono kuwi sing diarani plus minus wonten mriku. Lek garapane wonten isi Surakarta wis rasah mikir. Nenek ngetan iku jane tabuhane kan mboten angel sing angel niku kan linata irama. Kendu kenceng wonten niku sejatine. Luar biasa. Nggih. Diparingi pinten mau karo Pak Lurah, Pak? Beh, sing lanang ya padha ae karo sing wedok.
Mboten namung gojek nggih. Mboten. Mboten sae nek lajeng kula aturaken pira-pirane ngaten ning niki kesi mbon anu meling dateng kula. Pripun? Niku paringane Pak Lurah Njoho niku kula titip panjenengan aturne ibu nggih Pak ngono niku. Iya nduk, iya iya iya. Kali mbok mah. Ndak Pak, nyuwun sewu. Dalem. Malah kula tambahi. Akhirnya kagum ibu lho nggih. Kula jenengan deleke dhewe lho nggih. Ning biasane kula sok ngerti kok jenengan bar tanggapan ngoten niku mboten sedaya jenengan bruke ibu. Jenengan dadak nyelametke niku lho teng petis niku lho. Kula ngerti kok e. Neng kedu ta? Ngono kuwi lek mumbanyol enggak ketemu nalar, dere ndak cethuk guys. Nggih. Kene jajal lek iki wis arane nyang Mekah ya wis ping pindho. Kek tukang ngomongi sak nganjuk. Wingi mboten pamer, Mas. Wingi sonten kula lek sampean tanggapan sewengi kan mek pisan. Kula wingi sewengi pindho nganjuk kabeh bareng ngronggot Mbah Jono budal arep munggah kaji plus bablas niku ndak leren munggah nyang ngetos mriko. Sewengi sampean pindho, sampean paling sesasi iso nyang 30 bengi. Kula iso dadi suwidak bengi. Wayangan kabeh niku nggih. Mboten. Tersih suwidak bengi awan enek 3, sore enek 2, bengi iso ambal ping pindho bareng ngono ngalirono ngalirono. Wis cekae wis kowe ndak menang karo bapakmu wis ndak. Guyone nggih ngoten niku guyon. Wis ta sak laris-larise. Petruk sak laris-larise Mas Kangko. Ora nyundul bapak lek bab larise, tenan wis. Nggih, ning biyen. Kabeh nganggo mangsa, kabeh nganggo wektu. Nggih. Nggih mboten kenek kok kasane kula panganjalu laris mawon. Mambengi ya mayang enten sampeyan mriku, mulane ya gerok lumrah. Kula marem sampean bengok dursa sono amono banteri suwarane panggah. Nek cara kula peres modar ken mau. Nuwun kula dongakne sampean suwarane padha karo Mas Mas Kangko niko. Nek bengok-bengok anggere medhun ka panggung mulih nyang omah. Aduh mati aku. Aduh mati aku. Mati yo karepmu. Sing sugih yo kowe. Lah nggih. Arep bojomu. Lah nggih to. Wong kabeh wis ditata, kabeh diatur. Ngatene rasane sing seneng mboten namung ning jenengan barang nggih remen nggih Bapak nggih. Ya, dalange cik enom, sindene sinden kondang, kerawitane cik enom-enom. Lek kerawitan kula kan wis wayah nahlilne kabeh. Ilar iki khususan ngono modele. Lah sing gendar niki? Nah, niku ketake kok ya ndak suwi ta ketake. Tegese lek nang kene ndak suwi paling nggih ngantos injang mengki lajeng. Lajeng mantuk nggih. Lah nggih. Nggih. Matur nuwun Konjo Pak Lurah. Saya tak matur nuwun sing nggih Mas. Nggih, monggo-monggo Pak. Nggih. Tak matur nuwun ang sinom, Dok. Matur nuwun datang Pak Lurah. Bar niki kula nyuwun pamit. Mas. Psst, mas. Ya, Nur. Kula lali rongi saan kek mes subuh. Kula bidal bar maghrib tekan kene langsung jujuk mriki mila saing menika. Lah ngisak anggere iki jembar lho Pak, arep sinden iki. Engko lek kasih melu jamaah kula mboten karo-karo andek wong le sujud murep utuh kaya jenazah. Nene mriki lagi malah ndase natam ndas kula. Mboten dadi. Matur nuwun Konjo Pak Lurah. Paparingi pun sayakti dados amal penjenengan ing dunya akhirat nuli awet to kang sayakti noton joho terus sampulur rakyat kabeh tinoto ora ono kang mancasi amin Gusti Allah paring barakah rame-rame ngoyak doro mabur Yeah.
Suwok Mas. Jane nggih saru lek kaji turun joget niku dosa pilah-pilah nggih. Kaji dalam rangka kuwi joget iki dalam rangka budaya. Iya. Nggih, serampat mawon nggih Pak nggih. Nah, iya Mas Bagus, serampat mawon tak jogetane sak kemprangan mawon bar niku kula nyuwun pamit. Iki panggah diweni anu mbokmu ya, Nduk. Nah, iya. Panggah tak kejar ngono ora ngono pundi Pak mending ngono. Aku wis apal modele anake Wagiman iki wis ngono kuwi. Ora mek sing lanang tok ya sing wedok bareng. Terang dening iki Mas. Munggah nggih Pak nggih. Heeh. Ning mboten sae kaya bintang tamu wau lho, ngapunten aku njaluk pangapura. Ampun lenggah mriki lho Pak. Oh, mboten, mboten, mboten.